Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek Damis, panen geden. Panen apa? Buah-buah. Pol pentil. Pentilnya diborong, Pak. Borongan Pak pentilnya. Wis ben wis pentil Lek Damis iki. Lek Damis iki juragan, juragan pentil pelem. Lah yo, lah yo. Kepake lah. Payu gar peleme. Alhamdulillah timbang bosok ya renek sing mangan. Diwehno ya kowe engko ya mo. Kowe jaluk le. Le le goreng. Kowe nek jaluk iki jaluk bakule iki lho. Lho. Oh, lho. Peleme gedhe iki nek ngene iki ngene iki pira, Bro? Nggih sami, Bu. 1000 nek sami kok. Berarti gorku dituku larang kan gorku kok sak pentil dituku 2000. Iki jadi nek mentah dituku 2000 karo bakule kae bakule bagus. Oh. Barangan-barangan pelem Lek Damis ya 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 ya. Wis barang pelem iki Lek Damis. Wis. Ndak mumpet dinyang 3000 jan kere. Nek Mbah Jablek iki wonge medhit nek aku los wis 2000 tak wehno nggih aku wis ngene ngorong dhuwit. Oh, iki ben dipileki pake. Dadi iki nek kakean pripun? Tani to. Boten tani Pak, boten gadah sawah, sawah sak kedok pun diborong. Nggih, omahe kok apik. Lho, omahe apik. Lah, gundule nika nggih, nika nek nggih nek bengi niku oh jenengan boten ngertos le. Oh, ora roh. Mangga, mangga. Iki gapene bocah-bocah. YouTube. Halo. Berarti orang terkenal iki Lek Damis ya. Ngantek bakul pelem marai anu wonge ndangake nggar golek pelem ae klo. Doa ana. Oh, dadi iki incah, incah ae lah. Iki entuk pelem sak mene iki mau ya wis mubeng marik-marik. Enggak mangke klo tak niku subscribe e. Ya, betul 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 sekali. Iki diundoi nggar ben. Tenimbang akeh. Ndak kaya nengguri ya nek gar sing paling wet gedhi dhewe isine akeh marai ya apa jenenge? Anding omah. Paling belum. Ayo rek jaluk yo Lek Damis. Piye-piye le piye lah gak katokan. Ya gak krek ditinggal ya iki sam. Nggih. Iki gundule kula lak, Pak. Oh. Niki iki sing gawe nek entuk dhuwit iki nggih niki. Wis entuk sak skrepan nggih iki bapake ape nyekrep Lek Damis rasida borong pelem. Wis iki dipilai pake wis. Ben nggih kok timbang mentah e payu sak mono kae nggih ya walah. Ya tenan iki bakule sing ngorong. Bakule. Mboten niku Mas. Muni tak bocok niku. Tapi niku nek usume kathah kok 100.000. Lah nggih. Karo sing duwe nggih ngorong kok Pak niku. Lah mengko untuk 100 gak ya 200.000 nggih. Muga-muga ya untuk 100 biji ya. Wah, untuk 200.000 entuk plok-plokan ya gak. Dadi otak kita harus kita pakai dengan akurat dan bijaksana. Oh. Halo. Halo. Anu mengunduh pelem sudah berapa tahun ini? Ini sudah 10 tahun. Oh, 10 tahun. Dadi ya wis lihe mengenai perpeleman. Jadi pelem model piyae, jadi wis iso ngecek batine sepiro, anune piro. Iki berarti iki engko bakal digawa ning Jakarta. Jelas sih, aku wis roh iki. Panggonane pasar pelem aku wis roh. Berarti nek nang kono kuwi nek digawa ning Jakarta iki engko diimbu. Digawane Jakarta ditumpakno truk utawa sepur nek kae jaman kae sepur Mbak Yuku tukang borong ya mulane nek dame sih nek kae ape borong pelem niki nek acara lono kok digawane Jakarta terus dikok kono dikiloni 1 kilone 25.000 isine mok 3 papat lho batine akeh anjir yo aku ki seroh iki jatah iki seroh guyu tetep guyu aku ki mergo wis treke bakul nggih iki. Ndekne urung asem muni ngono. Iki batine wis akeh. Munine jarene 20 jare 2000. Alah niki pun alah embo-embo bakul iki. Munine jare mboten bati. Alah kula niku wis anu otak bakul iki. Alah dipiduli.
Piye, Pak? Eh, Mak, iki mung bakul iki padha karo nemok iki, Mang. Nemoke piye? Bareng nyang aku 3000, mbok wene 2000. Ya wis ora apa-apa kok. Ngekek rezeki. Opo dumlek. Oh iya, sampean sampe nek jenenge sinten dados kula nek kepangke. Enggak apa-apa celok lek Damis iki ning kono. Lah niki jenenge Japlik, Pak. Gak masuk guyon nggih. Lah nek bak anu Pak nek pelem-pelem kopior niku mboten kersa. Kopior. Nggih. Mboten niku. Oh, iki digolek gadung. Niki tanungi Mas ngidul Mas. Heeh. Iki kawer gedang-gedang sama tanungi. Oh, nggih. Sak mene-mene nggih iki yo. Iki wis ora nek sing tuwek nggih iki engko nek kakean udan tetep lek Damis gak senjipuki. Biasane podo ceblok. Ijek akeh. Iya, sekrepe lek Damis sudah 300 lebih garki. Pokoknya tutul abang-abang nggone lek Damis terus sampai 400. Iki 300 yo engko meluncur di tempat anak yatim nger yo karo dandani dalan iki sing sabar yo. Tak lumpukne dhuwit kok nggonem lho nger yo. Lek ben iso dandani ratan nger tutul abang-abang lek Damis. Halo. Lan aja di bakul kula. Aja di skip ber ben iso dandani ratan nger. Ratan iki yo tetep berguna nggo ndek ngenanane yo. Mobil wis padha liwat rene nang sebelahku do niliki keluargane langsung meluncur. Dadi niki bermanfaat sekali nggih rogak kanggo lek Damis tok. Wete gedhi. Lah ditegok. Lah apa ya apa sing wong iki wae kok beda wete gedhi. Lho, gedhi ngoten niku. Lah gulitan yo. Ukurane nggih. Nggih nek pelem niku 5 tahun pun Tampelan pun mulai kuwo. Hmm, terus. Pelem dinyang 3000, dinyang 3000 diwenehi sing 2000 ya bener. Ora apa-apa. Bakule gek iso guyu ngono. Niku ampun kalih wong lanang. Ngene karo wong wedok nek kados kaya ledane dalah nyanyo. Jangan sabar, subscribe ya. Ya ya ya. Lek kula niku atine mergo ati bakul mboten iso nanek niku atine ati anu tanggal kula niku. Mleki. Gak aku mau gir tinggo penekan bocah nek cacah dhe mlebu piye. Ora akeh iki. Gir tinggo penekan cacah. Masih akeh, Pak. Wis dimaksud weno Pak wis monggo ora apa-apa. Ora apa-apa Pak aku kok sebabe yo nek padha sayuk ta bodol kan entuk rezeki akeh lho. Itu bathi to. Alhamdulillah. Iki Pak iki yo memange yo kangelane yo akeh nggih mergo apa? Laren ngimbu, laren milei, ngapi kuwi sego Jakarta sekelo 20.000. Bakule guyu wis rok. Dikek cilik-cilik ya, ya enak sing cilik, enak sing gedhe. Engko nek gedhe tok nek nimbang ora iso. Engko nek sekilo kan gedhe tok ra gak penak nek dikek cilik piring lak oblek. Wis pokoke beres. Beres. Lek Damis. Lek Damis nggih, jangan lupa. Oke, sip, sip. Bakule karo ngewangi lek Damis. Karo ngewangi. Pinter omong bakul bako wis omong. Nek kene tok mana tak dadek nahno Pak YouTuber ya, Pak. Anggar jeber. Bakul bako bisu ya ora iso, bakul tetep pinter omong. Alah yo yo. Piye, iki gawean betul-betul ini iki. Eh, Pak. Iki digawa ping Rembang. Tapi kayak mandam ning Dewa Norjo ta? Manggon ku ting mriko langsung mriko. Ya langsung mulai Rembang. Heeh. Langsung marang. Sing niku antun boten. Iki lho. Pokoke bejo awak mlangkir kowe gelem lek sing karepmu. Wis to kes. Nemu apa kok mengko takok sing lanang kok. Ngarep omah kok ngarep omah. Gak aku yang wong. Damis setanai saombro, ombro kok. Supra jopo jolan pokoke. Oke, oke. Tanah yo kok diaku. Ayo Pak, ke rumah Pak. Ben pesan Pak. Lah wong ora. Piye Pak? Ora tani ora apa kok omahe apik yo gumroh Pak. Digundul. Kalungmu kok kalungmu dicak Pak. Iye, usah sing ora-ora bicara nami tadi. Ben sehat le, yo gak bobo. Oh, itu. Ngene sak didol iki di wis kebejane bakule. Nyenyang 3000. Mekolo, Pak.
diweno 2000 mah. Serap apa? Tolong ya, masih oke tapi gak apa-apa gak hati-hati ya Pak, aku rada hati-hati ora apa-apa. Coba bulan-bulan ora rapi. Ora dadi aku gak apa-apa sebab ini sing penting padha legore bodol untuk rezeki akeh ngono. Wong kuwi ya Mas, sing ngetulan kae sampean. Amin, iya iya. Wis estu nek sampean ngutus dia kula mesake. Ora ngono. Wong pengusaha dik. Pengusaha nopo sak estu kok kula mulane kula. Iki golek beras sekilone. Nggih, lagi ora apa. Wong nyamaten gapak mawon mboten dadak. Nggih. Ndak ndak ning tritisane wong ya. Golek pelem. Among pe. Iki Pak, bae. Oh, bae cek di cek awis teh. Kema. Untuk sak sekrepin. Awas anu blowok. Aja omong ae. Oh. Anu nduk, pelem wis diundhoi pake lho ya. Nek dolanene kecelek sampean iki, Denan. Munyo kan dhewe kecelek lagi elek. Dolanene kecelek ke ora man bajangan iki lho, bajangane diundhoi. Wis diundhoi pake. Iki sing mbok syuting sing ndi? Lah, sing di syuting sapa iki? Ah, Camare Lek Damis. Masih. Iki malah lebih gede-gede iki. Arek-arek canomno mong Jawa khususe ayo padha sakres nggih. Jangan lupa. Nika tujuh teh. Katae katon Mas Dendi. Lah jenengan ngono apa kali kula? Napa? Iku mon cekap kok, Mbak. Mon cekap. Jangan pripun? Kersa. Matur suwun. Mantap e mbok oblok-oblok lho. Tapi kula mboten oleh kalih mbah dukun tumbas teng ngajeng ngeten iki mboten asal. Niku enggak cek kula tumbas anu saikrak tapi. Aku pripun? Pripun, Pak? Ya Allah, Pak, ngoten sae, Pak. Kriyane kula tek apine, Pak. Apike pripun, Pak? Ya Allah, ngantek gumun ger omahe mae ya Allah, Pak. Nggih, Pak, nggih. Pendungane. Nggih. Wis kok nae to, Lem? Wis kok nae. Mana ketemplokan? Sampean gadah tulung niku Pak Mantu rak pun. Sinten? Anak kula niku. Babar pisan, Pak. Tos e Joko to. Kelongger jek Joko, Nger. Joko ndak kondo. Iki kalung kesehatan Len mbok dikeki Mbak permisa. Nek aku diguyu monyo Nger. Kalung kesehatan iki Len. Ki opo iki kira? Wes tak delekno mbok pengen kok dilarang lho. Aku lho iki cek cilik-cilik ya cek wah iki cek sak kemang. Justru kok nek dadi cipuk sing nek dicipuki sing gedhe. Sing cilik malah ndak cepet motot. Maksudnya, sisuk nih, ora
dikekno kabeh ya, Mbah ya. Iki sing iki anu salak Mas. Sing dari anu Ijek. Iki apa ya salak Mas? Gak ku jare mau saka mbok lombake muti kandhari karo permisan aku wis langsung maca. Yo. Dikei temuan itu. Mbah aku dikei Mas Damir. Iya. Kowe enak. Ya? Enak ya dipangan iki awake pemirsa mang. Baik ke iya lah. Oke, sepedaan ini. Tapi pelemnya saat ini buatan patah o kata pak. Iya. Zaman ini rak borongan. Saat ini buatan henten. Mas wingi berarti nanem piye? Sip. Heh. Top pokoke. Nemu apa ki mang aku mlaku rene. Ha iya rezeki. Kebaikane Pak Damis ya iki. Ya Mak Damis. Heeh. Monggo monggo. Bakul pelem iki pokoke. Aduh. Kenane gambare beda. Kak salam karo dulur-dulurum sing ning Rembang kono. Oh, salam. Karo sapa? Dulur-dulur bakul-bakul pelem. Nah, iki aku. Ya, iki aku ngundang ngene Pak Damis. Lek Damis. Ngene Lek Damis. Nah, ngene Lek Damis. Pak nggih, pinten? Sing alit tertimboe rak pun mboten napa mboten sah ditung sing alit. Wes kadung. 180. Wes 180, Pak. Mbok tuku apa, Pak? Kali 20. Kambi 20, Pak. Soting bapake, Pak. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Ayo, Lur. Monggo, Lur. Monggo. Wonge gembrabyake ngene nger ya. Ora ijek dikeki ngombe teh yo, Pak. Wong bakul pancene kudu gembrabyak. Pancen bak. Nggih. Aja-aja ya. Nggih. Pancen aja yang kuasa. Amin. Diberi kesehatan amin. Amin. Ya Allah, ngene kulo nger. Regane ra sepiro dungonin retak. Dungonin retak. Regane retak. Iya lah lepek dapet. Ah, ya. Ngalah. Dari 20 sama itunya ya. Aman. Peleman aman. Monggo aman. Badan niki terus patus teng pundi meleh? Ngilen-ngilen. Ngilen-ngilen yo. Ngulon. Rame-rame nih monyo. Saya ditanya-tanya tuh, Kak. Kok iso tahu? Isin. Isin biar monyo. Tanya kok. Halo, kok Bang Bak berapa? Aku guys. Halo. Alhamdulillah rezeki ini dari Lek Damis. Mak Damis. Iki dicek kono, guys. Halo. Kok kono. Wong loro ya, Mbah ya. Sitake numpak motor dhewe ya. Oke, tak diudhono. Tak diudhono, guys. Ora. Lu peleme wis entuk lagi, guys. Halo. Yes, iki pelem. Ya, ini bakal pelem saka Rembang. Ayo para sedulur, aja lali ya. Pokoknya sebanyak-banyaknya guys. Di-like. Oke. Sama Lek Damis. Untuk akeh. Channel Lek Damis YouTube paling terkenal. Iya. Tekan dindi yuk. Wah, panasnya lur. Sampai keringetan. Bapaknya sampai keringetan guys. Kayak neng kono. Terus Pak E teng mriko. Ngombe. Ngombe teh. Ora bareng sik iki.
Wah, sak ite. Lah kene. Sok banget gede-gede kabeh. Wah, 5 yo wis mateng-mateng. Oh, ya sindari. Iya lah wong wis mon dikek. Wah. Iki diluk enggak sampai mateng, guys. Duh, teh ora digowo le. Apa? Eh. Pinter, sakit kati kari. Gak kalian minum betul. Kau nek ngelak ya mbah. Alhamdulillah kita hari ini. Betul pak. Pon. Ijek wis hai sih. Hei pak. Hei. Mbak seger nih. Nih. Alhamdulillah nggak rentok duit 100. Kira pak, 80 apa ya, tak pengen dong pak, belum ya pak. Ya Allah Gusti, awake sumer nae. Awake serentuk sumer nae. Sumer, sumer itu ben obat iki guys, pak. Muga-muga dagangane laris selalu ya le ya. Wis dongane mae sunae, gak iso ndongak napa-apa, muga-muga nek dodol manis Tanjung Kumpul. Laris manis Tanjung Kumpul. Lah lah jodol wis 10 tahun berarti wis entuk marik-marik. Walah super super super. Pak matur nuwun sangat ya. Yes, muga-muga lancar. Ampun ampun rugi muga-muga bati. Nggih, ampun ampun sing digoleki niku bati ora rugi. Nah, wis meneh nggih tunggu tinunggu sing penting panjang umur seger waras. Wis lek damis ngeploke yo ngene iki nggih ngeplok keseharian. Wis apa anane? Wis muga-muga laris wae. Wis donga tinunga muga-muga panjang umur seger waras, didono sengkalane cecedak rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ibu janji.